Jangan lupa subscribe Tunggak Semi AG. Anak buk yo saat temui kita usai nak kula yo mina lalah kedak ing atas pandangan lah fakon aja ora kok sak dhuwure unta. Maksudnya buk yo nabi ku jadi sudut pandang kita, jadi pokok pandangan kita. Buk tiap hari kita itu eling nabi. Walau anak amil nak kula hinin, buk yo kita setiap saat ngamal li Ahmad Maulidan. Harusnya orang Islam tiap hari ku nganak no maulid. Maksudnya saking senengnya nabi, kot kana wajib. Maksudnya ini cara pikiran Imam Diba. Andai kan tiap hari seseorang iku mengadakan maulid, iku ya normal wae wong duwe nikmat sebesar iku. Ya kok mau cara salam pinjang di bojo ayu. Misale bedino syukuran ya pantes. Wong cakritinge kok di bojo ayu. Paham ya? Lah iku padha kita duwe nikmat kanjeng Nabi mu tiap hari ngadakno maulid yo. Ya pantes wae. Tapi aja duwe utangan yo. Yo aja tarikan yo. Yo aja utangan aja. Aja tarikan. Ora ngono agak tunggal ngadakno maulid gedhe jebule apa? Tarian. Iku sing untuk ganjaran sing urun. Ora sing anakno, paham ya? Lha iya to. Ora ana hadis sing anakno maulid ganjaran sing anakno sing urun iku. Nek panitia malah muhan mangan. Aneh-aneh. Sing ora sing paham yo nek niat anakno kuwi sing urun kok napa? Sing urun panitiane dhewe, paham ya? Tapi ora usah tersinggung biasa wae ora usah. Lah iya jenenge ngamal ya sing uruh napa? Sing uruh. Lah nek sing ora ya penggembirane ganjarane apa? Penggembirane. Dadi andai kan kita setiap saat maulid iku pun ya normal wae kok kan napa? Wajib. Maksudnya wong nikmat sebesar iku ya mau misalnya kita bojo ayu qanaah utawa kita duit sak miliar. Cara syukur tiap dino kan ya pantes karena punya nikmat besar, apalagi nikmat wujudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa walau anna amilna kula hinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Ya tapi gini kuwi karena kita ahlul ilmi maulid iku ora menyanyi tok belajar ketentuan-ketentuan hukum sing diajaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak ada apa gunane ke maulid terus ora roh najis, ora roh halal, ora roh haram ben nikah sing dadi wali sapa. Misalnya nak seneng mbak iku waline sapa? Ora kudu roh hukum napa? Napa? Misale mbake gelem mbek kowe waline jerit-jerit yo rasa wong sing nikahno iku wali apa? Wali. Utawa nipu menjual kafe jebule rapal iku oleh difaskun nikah. Cara kula hakime tak fasku apa? Penipuan apa? Cara Sayyidina Umar jek sugeng wong jenis ngene iki ora oleh nikah selawase. Dadi wis tau nglakoni kebohongan ngene cara Umar hukumannya apa? Enggak boleh nikah. Selawase. Berat gak? Mengani rasani ibu. Alas sama ngelamar ropo. Ya aku lanang. Ngono tok wis. Wis. Iku mesti bener. Ada muni, wah nanti akan saya bahagiakan. Oke, bahagia ana awakmu ora iso kok. Iku mesti bodoh ya, wah. Engko wong awak sitok ora bahagia kok malah wong loro. Mulane ana ulama iku ora rabi. Ana ulama iku ora rabi ditakoki. Imam Nawawi agak rabi. Imam Nawawi sing terkenal kan gak rabi ditakoki. Luna rabi ku sunah rasul jinan gak rabi. Romo nak rabi sunah rasul tok. Gak ana nak nerantarong wedok dosa. Mulane ilmu saiki ditambah. Rabi ku sunah rasul. Nerantarong wedok iku haram. Saiki sing mesti terjadi ku nerantaro apa sunah rasul. Iku mesti terjadi lho. Ya sik ku pikir dhewe ora usah ora perwono jawaban yo ngangen-angen dhewe. Alaihi wa ngatasi nabi alaihi ku tetep ngatasi nabi minal muhaimin sangi Allah sing muhaimin. Kula waktin sholatun tete untuk sholawat magadas lagi ini seperti lo pun nurul kawakib cahaya ni lintang tak umukang sumrambah opo sholawat al ala ing keluarga nabi wal ashab lan sohabati kabe nabi piro pro sahabat turun halis kabe neka kabe itu sing tadi ciri khasi madhab ahli sunnah opo wal jamaah semua sholawat harus sampai ke semua sahabat apa ke semua sahabat kalau keluarga nabi kan musma alaih syiah ya hormat keluarga nabi ahli sunnah ya hormat keluarga Nabi. Makanya al ini enggak perlu diperdebatkan karena apa? Syiah ya hormat alun Nabi, kita ahli sunnah juga hormat alun Nabi. Yang menjadi pembeda adalah hormat sahabat. Syiah membeda-bedakan, ada yang dihormati, ada yang enggak. Syiah kan sangat hormat Ali, tapi sangat membenci Abu Bakar. Paham ya? Tapi kalau kita enggak turun semuanya apa? Semuanya. Wis muni turun cek dibaleni jami'ahum sekabiane. Nah, ini menjadi ciri khas madhab ahli sunnah wal jamaah itu menghormati keluarganya Nabi dan semua sahabat. Ya kalimatnya harus kata semua ya. Karena kata semua ini pembeda bainana wa bainas syiah. Fa inna syiah akramu aliyan tapi wa ahanu Abu Bakr. Paham ya? Kan beda sekali ya, Pak? Kalau kita enggak hormat kabeh Bilal sing ireng ya kita hormati.
Amar melarat ya kita hormati. Wong sejenis saya ada rambut hormati. Ya itu hormati kabeh, terutama Bilal, Ammar sing ya mau sing. Kan padha ireng ya tadi misale umat Nabi kok ireng, yo dhisik yo ono umat Nabi ireng. Jenenge sapa? Bilal. Nanti ku tapi nek ke ireng kudu suaramu abi. Si ireng suarane lah. Wes. Terus ke adol opo? Apa? Adol opo. Wong wong kudu kelebihan aja. Paling gak raine ganteng, nek ireng ya suarane. Habis, pokoknya dia tau misalnya suaranya elek, ya keringetnya wangi. Soalnya gak mungkin. Alah gak mungkin, soalnya apa? Wa itro tahulan keluarga dari Nabi al-Athoyyib sing suci-suci. Fasubhanaman moko demi, fasubhanaman moko kelawan moho suci ini. Khosokan retem tokno sopaman hu ingganji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi asyrafil manasibi lan mulya-mulyane derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Ahmadu muji ingsun hu Allah taala alama ing atas perkara manahakan paring sapa wa taala minal mawahib sing biro-biro peparingan. Wa syahdu lan nyekseni ingsun an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah rabbul masyariqi wal maghrib pangerane wetan lan pangerane ku lan wa syahdu anna sayyidana Muhammadan abdu wa rasulu al mab'utsu kan den utus ila sairil ajim maring semua wong ajam wal arif lan semua wong arab. Di antara ciri khasnya Nabi napa? Semua Nabi diutus hanya untuk kaumnya. Tapi kalau Rasulullah Muhammad diutus apa? Ila sa'iril a'ajimi wal a'arif. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi ulil ma'athiri wal manakib. Sing duweni pira-pira sejarah kehormatan. Manakib itu sejarah kehormatan. Ma'athir itu sejarah sing dikenang. Ya ilang-ilangnya. Nak ma'athir sejarah yang dikenang. Nak manakib sejarah yang kehormatan. Maksudnya darani manakibis Abdul Qadir Jailani. Karena semua ceritanya tentang kehormatan. Nah, kaya ceritamu jenis gak manakib, paham apa? Apa? Kenangan pahit apa? Ini gak ada bahasa Arab, gue gak ada apa? Bahasa Arab. Oh, paham, gue gak ada bahasa Arab. Jadi kira usah nulis biografi mudi. Pernah saat kelaparan 2 hari, gue ditulis ulah apa? Pas pulang orang tua gak bangga. Istri agak bangga, bahkan anak saya sendiri tidak bangga dengan saya. Lha ngono kok ditulis edul, dulu kenangan iki. Iku ora ono bahasa Arab napa? Kan bahasa. Salatan kelan selawat wa salaman kelan keselamatan daimeni kang langgeng karone, mutalazimeni kang lazim karone. Mesti lazim selalu terjadi ya. Barang lazim maknane barang sing selalu terjadi. Yakti kang teko sapa ka iluhuma wong kang lafadzna selawat lan salam. Yakti kang bakal teko sapa ka iluhuma wong sing melantunkan selawat lan salam yaumul kiamat ing dalam dina kiamat oleh teko ghairu khaibin hale ora bakal tuno. Jadi baca selawat salam yang pasti pembacanya itu ora bakal rugi di akhirat. Nah, dong lagu ono sing biasa nyanyi sapa salatu wa malah kate. Sing lagu sing umum-umum ae. Salatullahi ma la hadza wa ki Alhamad khairi ma taqiban najaib hada hadis surah bismil habaib fahaza sugruha tafar rakaib alam taraha waqad madathu وسالت من مدى بها سحائب ومالت بالإيمان قربا وحنت إلى تلك المعالم والملائب فدا يدب الزمام ولا سوقها فقائد شوقي الحي جاذب فهم ضربا كما همت وإلا فإنك في طريق الحب كاذب أما هذا العقيد كبت هذه كباب الحب
hayyina wal madarib wa tilkal kubbatul hadara wa fiha nabiyun nuru ya jalul ghayahi wa qad sahar ridha wa dadalaki wa qad ja'al hana min kulli jani fa kulli nafsi du naki wa tamalli fa madunal habibi yawma hajib tamalla bil habib bi kulli qasdi fa qad hasana al hana wa addu ghai nabiyullahi khairul halki jamhan lahu ala al mana sibi wal maradi lahu al jahur rabi lahu al maadi lahu syarul mu'abadu wal manaqib falau anna sa'ay nabulla yaumin ala al-ahda kila fawqan najaib falau anna amin nabulla inim li ahmad maulida qad kana wajib alaihi min al-muhay min kulla wadid salatun mabada nurul kawakib la ummul alawan ashabatul jami'ahum wa atahul ataib. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhana man khassahu sallallahu alaihi wasallam tersebut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma nastaftihu fi iradai hadithin. Ini tiba nggih mun mirip kalian berjanji mulai cerita secara ilmiah. Ini mulai cerita secara apa? Ilmiah. Jadi yang tadi-tadi isek berantane Abdurrahman Ad-Dibaghi nggih bareng berantane Imam Tibak teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mulai riwayat ilmiah napa riwayat apa ilmiah. Jadi ya tadi ya seneng Nabi dibarengi ilmu sehingga ora maca selawat tok tapi ya belajar hukum-hukum sing diajarno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awaluma tekawitane perkara nastaftihu kang gawe bukaan kita. Amrih gawe bukaan kita. Pertama yang saya buka untuk ngarang kitab ini biro di hadis ini. Iku lawan numekakno hadis loro. Waroda kang tumeka al hadisan an nabiyin sange Kanjeng Nabi. Saya pertama kali memulai dengan dua riwayat hadis. Satu riwayat ini, kana qadruhu azima. Kana ana apa qadruhu apa kualitasin Nabi qadruhu kadare Nabi, iku aziman agung. Hanya kadarnya Nabi cara emas itu kadar terbaik. Semuanya kadar terbaik. Wa nasabu tena sabi Nabi kariman terhormat. Wasiratuhu te tindak ambai Nabi mustaqiman jejek. Qala dawu sapa Allah ta qala dawu fi haqqihi dalam haqqi Nabi sapa mandat. Lam yazal kang ora kingsir-kingsir sapa man yusami'an ali madat sing midanget an sing pirsa maksude Allah piyambak zat yang sangat mengerti alam raya ini ngomentari kanjeng Nabi piye innallaha wa malaikatahu yusholluna ala. Artinya Allah dan malaikat saja membaca sholawat untuk kanjeng Nabi. Artinya betapa luar biasanya orang yang kemudian diberi sholawat oleh Allah. Orang yang dijamin presiden keselamatannya saja luar biasa. Apalagi orang yang keselamatannya dijamin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Al-hadithul awal an-bakhril ilmi sangking segarani ilmu at-tafiq kang detail.
dafik detail. Walisanil Qur'anin natek lan dadi lisanil Qur'an sing ngendikan. Jadi ini riwayat pertama dari lautan ilmu. Dari lisanul Qur'an. Auhadi ulama innas, satu-satunya ulama yang manusia. Rupanya Sayyidina Abdillah bin Sayyidina Abbas. Maksudnya riwayat ini enggak main-main dari orang yang lautan ilmu. Dari orang yang penerjemah Qur'an. Dari orang yang ulama tunggal. Radiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qol Nabi nate ngendikan inna Quraisyan sak temene wong Quraisy mesti Quraisy juga Kanjeng Nabi piyambak ya dalam hal ini Kanjeng Nabi piyambak iku kanat ana sapa wong Quraisy unurun dadi nur bene dil azza wa jalla ana ing ngarepe ngersane wa azza wa jalla qabil ayakhluqa sedurunge ento gawe sapa Allah Adam ing Adam dadi nur Muhammad iku ana sedurunge Nabi Adam bi alfa'amin dalam waktu 2000 tahun. Jadi 2000 tahun sebelum Allah gawe Nabi Adam niku pun damel nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa dzalikan nuru. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa dzalikan nuru mengkono-mengkono nur. Waktu sabbihu lan maca tasbih sapa al malaikatu malaikat bitasbihihi sebab maca tasbih dzalikan nur. Jadi nur itu selalu baca tasbih dan diikuti oleh para malaikat. Falamma khalaqa mongkon semangsane gawe sapa Allah apa Adam ing Adam. Auta amangka ninggalna sapa Allah dalikan nura amangka nur fitinatin dalam lemahe Nabi Adam. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ahbata mongko ngeduno ni ingsun sapa Allah taala ilal ardi maring bumi fi dhari Adam ing dalam gegere Adam. Jadi ketika Adam turun ning bumi nur iku melok ning punggunge Nabi Adam. Wa hamalalan nanggung sapa Allah ni ingsun fi safinati ing dalam perahu fi sulbinuhin ing dalam gegere Nabi Nuh. Wa ja'alani lan gawe sapa wa ningsun fi subil khalil Ibrahim ing dalam gegere Nabi Wah Ibrahim khina qudhifa nalikane den cemplung na sapa bi Ibrahim khina qudhifa nalikane den cemplung na sapa bi Ibrahim finari ing dalam neraka. Ya pokoke kula bolak-balik matur pokoke mabni majhul niku sering duwe naibul fa'il sangka huruf jar eling-eling. Jadi wong Arab seringnya muni duriba ala Zaidin. Jarang wong Arab muni duriba Zaidin. Muni apa? Duriba ala Zaidin ya. Jarang wong Arab niku apa? Duriba Zaidun. Faham mulane nak muni uhmiya alaihi. Faham ya? Sajane kan uhmiya Zaidun tapi uhmiya alaihi seringe ngono. Ya kowe ora usah takon lah. Ora nak sering. Aku sinaune wis suwe. Kowe ora ro sering ora ya ora ro. Aneh-aneh. Ora tau sinau takon. Koroh Gus nak sering. Ngung sinauku sering. Lah nak aku ora ro sering ora ya ora ro. Pokoke urip ngene wae. Pokoke urip. Walam yazalan ora gingsir-gingsir sapa apa wa jalla yang kulu minda sapa wa ningsun minal aslabi tahirati saking punggung-punggung sing suci ilal arhami zakiyati maring rahim-rahim sing suci alfakhirati kang membanggakan. Jadi ini sami berjanji ke ngoten wa kaifala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana mungkin nabi liwat bapak mbah sing kafir sementara kafir ku najis. Sementara Nabi ku nur, mosok nur sing suci lewat wong sing najis itu ndak mungkin apa? Itu ndak mungkin. Mulane mazhab ahli sunnah bi wa alam ya zalillah yang nakiluni atau yang kuluni sami sebagian harokan tempo yu nakiluni tembrike napa yang kuluni sami minal aslabi tahirah ilal arhamiz zakiyatil fakhirah hatta akhraja sehingga ngetono ningsun sapa Allah mimpi ini abawiya sanging antarane bapak loro ing sun wa huma hale uta abawaya iku lam yaltaqiya ora tau bersentuhan sapa bapak ibuku ala sifahin ing atase persinaan qatu babar pisan mbah-mbah nabi buyut-buyute nabi semuanya terbebas sangka sing namane si zina disebut apa tarakus sifah falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi itu langsung. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Inkila zultum bima rajatum ya akramal khalqi ma nakulu. Inkila zultum bima rajatum ya akramal khalqi ma nakulu. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim.
fi salati wa la ruku'i wa la sujudi wa la tarannamtu fi salati wa la ruku'i wa la sujudi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.